samar pamaring sapa sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyung pinto pesating sumbena sumusuping rasa jati ong ora to kaya ing mapan wonten ing paduan mring abus menawa nduk sampun nalika Sang Hyang Wikulun Bathara Manikmaya ngawis sangganing para durandara pating bleber pating caraka tirta mlutak maning kanatan Sikrapala kang tuming prang campo prang campo samya matali lernate pileting koto dan nyangkung manguncang niti benjang sangat jimicil lati nyongetali wus Om Om ah merkencong waru doyong pak pong buk bolong kali jode sapa sing gawe lan nuwun sewu di paduka nganti para wadya bala durandara tumedhak wonten ing Madyapata menika mboten pangling wonten tampel wates padukuan mring apus papan pernahipun Bagong menika mangku surah sing ngados pundi keparang ing kala kok sithik mangu dal-dal cemadong dawuh di kula nadyan kula pun penyarikan cemadong dawuh kulun kula ingkang putra pun Bathara Indra cemadong dawuh kulun kula ingkang putra pun Bathara Brahma cemadong dawuh nggih kulun kula ingkang putra pun Yama Dipati cemadong dawuh Kakang Narada Kakang Resi kanika putra nggih wonten timbalan mugi andadosna ing kawuningan tedhaipun ingkang rayipun Bathara Guru wonten ing papan mriki krana kula nampi timbalanipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya ingkang miliji dhateng ingkang rayipun Manikmaya supados tedhak wonten ing Madyapata lajeng rupanipun Kakang Semar jebul mboten kanyana-nyana tedhaipun ingkang rayipun Manikmaya wonten ing mringabus krana wonten pamutahipun panakawan Bagong pamutahipun Bagong menapa
Bagong badhe mbangun desa nang kedah wonten syarat sarananipun. Syarat sarananipun menapa? Padukanipun Bagong kedah tinumbalan pelem pertangga jiwa miwah jambu dipunirmala. Satemah Bagong nyuwun kelawan ingkang rayi maringaken pelem pertangga jiwa lan jambu dipunirmala kinarya dharaning para Jawata kakang. Kagiyat raosing manahipun ingkang rayipun Bathara Guru. Tumuntun tumuli kula damar srana menika dados pancatan anggen kula kepingin ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Ismaya. Ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Semar leripun kados pundi dikeparing kula cemadhong dawuh. Mugi andadosna ing kawuningan Kakang, Kakang Prisa piyambak nadyan sedaya titah wonten ing jagat menika nyembah dhateng ingkang rayi. Namung setunggaling ingkang boten purun nyembah inggih menika namung Kakang Ismaya inggih Kakang Semar. Mila tumuntun kula ngaturaken syarat srana menawi Bagong badhe amboyong pelem pertangga jiwa lan jambu dipunirmala. Syaratipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya kedah nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Ah, dalem perkencang warudayam. Ngaten to, Di? Kasinggihan mekaten. Mangga rumiyin. Lah kok ngantos panjenengan menika? Sajakipun dumugi sak mangke tasih nggadahi raos gething keburu sengit dateng Kakang Ismaya menika kula tak nuwun sewu. Janjanipun perkawisipun menapa to, Di? Kakang Rodo, wonten dawuh. Kakang Semar menika ingkang tansah damel titah ngliwaring panembah. Tegesipun kados pundi? Ngliwar panembah kelawan panjenengan ulun nanging dipun kanthi manembah dateng panguwasaning Dat Kang Urweng Dat. Monggo sejatosipun kula menika nalindraning para Jawata. Ingkang kedadipun sembah menika Bathara Guru sanesipun boten kenging dipun sembah Kakang. Mila panganggep kula Kakang Semar menika badhe damel kapitadosanipun kawula ingkang sami nyembah dhateng pun Bathara Guru dipun ajak supados nyembah dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat Kakang Narada. Ah, dalem mangriyin. Kedahipun panjenengan menika emut. Nuwun sewu lho, Di. Ing nami Jawata menika nuwun sewu wonten tetembungan kena lara luputing pati. Dewa menika janjanipun ugi titah. Namung nuwun sewu, gandheng pinitados dening panguwasaning Gusti, tumuli dewa menika dipun paringi gesang. Ingkang panjang tumuli dewa menika dipun paringi pitadosan sumados ngawat-awati dhateng mubah musik ing para titah. Mboten kok panjenengan menika dados nuwun sewu panguwasa tunggal wonten ing jagat menika mboten panjenengan menika tasih wonten ingkang nitahaken inggih menika Gusti Kang Maha Nasa. Mila menawi paduka diguru menika rumaosi bilih panjenengan menika panembah tunggal wonten ing jagat menika kula nuwun sewu klentu menika klentu. Nah panjenengan tuwuh dawuh kalian pun Kakang Semar padha jembakalan panjenengan menika ya kleru wong tuwane ya tuwa Kakang Semar. Trimanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok tumuli panjenengan dawuh kan Kakang Semar supaya jembakan panjenengan menika ah menika lepat Di. Kula badhe nglajengaken matur kula rumiyin Kakang. Nggih, lajengipun. Kula matur kados mekaten kalian Kakang Ismaya tumuli wonten ingkang boten trimah. Ingkang boten trimah sinten? Anak-anakipun Kakang Semar. Ingkang sami nyulayani dhateng kula Kakang Trata. Ah mestine ah ora trima ning ngarepe anak-anake kok wong tuane kok nyembah karo panjenengan. Mongko Gareng Petro Bagong menika sami prisa nek panjenengan menika kadang tarunane Kakang Badrana ya. Lah iso ora jeneng Mentala nek bapakne kok kon klesotan. Teng suku panjenengan menika mboten badhe Mentala. Mila dinten sakmangke kula nglempahaken para Jawata menika ingkang wigati supados. Sakmangke kula aturi nyekel dhateng pun Gareng Petro Bagong. Menawi Gareng Petro Bagong saged kacepeng, Semar kajek saged kacepeng badhe kula kanthi wonten ing kayiwangan. Wigatosipun krono kluputanipun Semar saat majanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka Kakang Trata. Ah, merkencang warudaya. Alah. Menika tegesipun kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan menika mangke lampahanipun boten sae lho, Di. Boten namung ngembet lan paduka Adi Pramesti Bathara Guru ning badhe ngembet dhateng ngawontenanipun kayangan. Mergi menapa? Kula menika nggadahi saloka, ora ana ala ingkang tumama warang becik menika boten badhe wonten. Nadyan to kendhita oyot mimang kadang dewa kanthi pawadan menapa kemawon menawi pakarti Allah menika mboten badhe saged tumama wonten ing pakarti ingkang sae. Ning malah kosok wangsulipun ingkang tumindak awon sak mangke badhe dipun damel wirang dening pakarti ingkang sae menika kala wau.
Mereka sangat menikah monggo. Nadi Prames di Badara Guru Badani tidak akan berkrawis menikah. Nyepeng datang Ponokawan langkau-langkau datang Semar. Kalau nuwun sewu lho di, boten ajeng kula badal dawuh. Neng kula boten ajeng melu-melu perkawis menikah. Monggo, tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa kakang? Nerata ora melu-melu, nerata ora melu garap. Menawi wonten menapa menapanipun kula samangaken kula tring nyangga piyambak kula tring ngraosaken piyambak. Mekaten kakang Toto. Nggih. Menawi telu mekaten lajeng sak mangke kakang Toto badhe menapa? Lho, kok badhe menapa niku dados pundi? Lah kula wonten niki tasih kagem menapa mboten? Ning nun sewu lho, kula mboten tuntut perkawis menika. Menika mang tanggung dhewe. Mang lakoni dhewe. Menawi kakang Toto wonten meniki mboten rumujung pakartinipun Bathara Guru ateksipun kakang Toto wonten meniki sampun mboten wonten ginanipun. Menawi sampun mboten wonten ginanipun sumangga kula ratri kundur wonten ing kahyangan kemawon. Ngibaratipun kakang Toto sak mangke namung kantun nampi matengipun kemawon. Ha iki ha is. Penyari Anendra Brahma Yama Dipati manuta karo Iwang Pulun Bathara Guru. Cekelo ponakawan nek arep do mlebu rumah sakit kana. Apa rumah sakmu ponokan ki gampang disekelno piye? Hati-hati ya Le, Nger, Cak Bagus. Nadan iki wong tuamu nek pakartine ora lek tumrap mlapaku aja ditutke, aja ditiru. Menggak kowe engko ora mangan angkane nanging gabul pulute ya, Nger. Penyarian kula ngendhawuh pun Indra wonten timbalan Rama Brahma iki wonten timbalan Pukulun Yama Dipati sak kataing para Durandara diketapake merga ulun percaya anak-anake Semar uga ora bakal gampang dicekel nanging sapa ingkang bisa ngrangkit atmajaning Semar luwih-luwih iso ngrangkit Semar Badranaya bakal nampa bunga ingkang sakmurwat lawan labutan kita lawan panjenengan ulun. Pangkatipun ing putra benjang menapa Rama Pukulun? Pangkatipun ing putra benjang menapa? Ora ketang sambung obor cara lintang tumliya mangkat dina iki. Nonton ngestaken dawuh. Nyuwun pamit bidal dinten menika. Nonton ngestaken nyuwun pamit bidal dinten menika. Pukulun nyuwun berkah pangitu saged tuh kasembadan panjangkanipun paduka Wang Adi Pukulun. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta kok rantak-rantak dewane pirang-pirang mongko kowe karo aku ming wong telu iki piye iki wis pokoke awak dhewe nglabi karo Bagong mesake bocahe duwe kekarepan kok malah godane kaya ngene gedene ya iya
Ning upama Bagong mau rawani karo Wong Pikulun Bathara Guru kedadene ra kaya ngene. Lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe rek nek kira-kira ora kuat ya mundur. Nek kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki. Kok malah do grenengan. Nek niat ikhlas ngabuya aku ikhlas. Rasa dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu ki lahir batin ora sampe nae dhewe ngono kuwi. Ya wis tak mangkat le, rasa dadak gemremeng. Tak menyang metoke para dewa. Nggonku labi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong notoi pati lho, kok. Nek mungsuh dewa ki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kok kaya utang e, Truk. Wis menyang ngono lho. Ya ora iki ya. Niku ya aja meneng wae Gong dibantu ya. Wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunem tanpa guna. Mangyat kordo sroma bangga wakut kati nyomawukyat iro wang hong kaisa urut ya Truk. Ki ngarep ki cilik mungsuhe aku wis kena imbang. Aku mungsuh ke tengah kuwi genah imbang. Terus aku sing tengah. Ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Mongkon cangkeme nyrengenge kaya ngono kan. Kae sapa ngerti ta, Gong? Ora ngerti. Bathara Yama Dipati. Yama Dipati. Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Wis ento mungsuh pisane kok. Tukang jabut untu nyawa. Untuk dengkulmu nyawa nek niat diniati Gong siap wis ora wedi lho sapa-sapa aku kula ngatur bekti kula kunjuk Pukulun menawa garing tak tampa pangestuku ta manono Pukulun Bathara Penyarian. Oh Pak Jarik udu Bathara Penyarian ya kancane ne Pak Jarik. Ha iya wis bekti kula Pukulun. Iya Petro tak tampa Pukulun bekti kula. Iya Bagong tak tampa Pukulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya garing tak tampa belum berdoa Indra mengatakan bekti kula kunjuk. Ya Fitru tak tumpuk Indra sama Indra? Indra Dewa ngut dono kasih no Indra itu urak film ora. Nurun Bathara Indra mengatakan bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tumpuk Pukulun Yama Dipati bekti kula. Ya garing tak tumpuk. Waduh serem ya suaranya. Ya garing tak tumpuk untal cengelmu medeni ya Indra tenang wae santai Bathara Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya Pak Petro tak tompo Bathara Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tompo. Aduh aku ngono barang Indra kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah ora dicokot iki diaginge iso mak krewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dijejeki. Nala kegaring wonten dawuh Pukulun. Tekan koning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun. Aku kinan ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Mergo kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya
nyembah marang dramaning wang wang pikulun Bathara Guru. Wane perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Ning nganti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dramaning Petulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Umpama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi Jembar. Lo ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawir-rawir antas malang-malang tak putung. Sopo ngganggu bapak nyawani garing tak ikhlasake. Loh, kowe wani karo dewa? Asing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya terus, aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Kowe siap gedung siap kae. Apa petruk bareng ngembelani karo bapakne? Lho anake, Mas. Mun saya mukulun lu anake bapak. Jadi nek gareng mbelani kula mesti mbelani. Wah, nek ngono Bagong ya mbelani. Ora. Mbelani, ndeng mbelani. Medeni enak omong untune kok graji to. Ora apa-apa anggen riku iki tetek ora masalah. Aku mbelani. Kowe. Sapa jenengmu? Ya Mas Dipati. Ya Mas Dipati. Ya. Kowe mbelani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Perlu rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Mujan Bagong ora. Ora semingkir apa kelakon kene margane matimu Singolina Prapteng Walis. Loh, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak kerincong sikilmu nolok garing. Mang maju, nenek onon dewa kewirangan aja dundang nolok garing. Mati dening aku. Bitruk gini margani batimu. Monggo, lola tutusi dulu. Di situ tandang ono Bathara Indra ora apa-apa ora apa-apa waduh nyokot bablas ayo ora bakal iso ngantem aku ayo maju ana kare ayo maju Petro Aisyah
Ayo. Ora bakal iso dumuk dewa. Wedange buta. Yes, ben. Wedang sing endi? Sing tak okeh banget mau lho. Iki tak kira mlayu ya arep ngabarke apa-apa kok wedange buta. Kesamplo tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya. Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarian tak arta antem. Kok kaya jarak iki rong jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek rong jangkah ki lembu rong jangkah. Ora ana aja-aja kok lembu rong jangkah. Piye, Gong? Piye? Wis tak andani ngeyel to kowe. Dewa ki angel dikalahke. Arep apa kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya ming ngantem angin. Aku ya heeh. Yang mau dibati harus tak jotos raine iki. Tangan kowe ya ora tekan e. Oh, menggo dhewe tangane. Lho, rating ora. Rating nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu wong takoni ngono, aku banyol kok nesoni kowe banyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya, iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya, iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae kowe. Iya. Piye, Gong? Takon takon Semar aku. Iya. Mir meneh. Wis ora apak ning Mir, men. Iki susu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi? Dewa ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwure menungsa. Dewa iki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki le perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene slak modar ra iso mbales. Ning sing jeneng apa-apa iki ana keringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho, wis aluka. Nggih. Sak ampu-ampuhe wong ki mesti ana keringkiane. Para dewa kae ya ana keringkiane. Keringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa ya aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dodo medun. Ora entuk dodo munggah, ora entuk ning dodo medun. Mesti keneng, mesti keneng. Dodo medun. Iya mesti keneng. Mudiar dening aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk dodo medun. Jujuk businé wae, Truk. Amok suruh merata, saya merata imbang yang bodoh-bodoh. Kowe arep ngomong apa kowe? Kowe arep ngomong apa kowe? Mang tutoke le ngantem. Mang tutoke. Sak durunge aku semaput, bales kowe ora kekecek aja duntang nolok garing. Ayo. Aku walesen. Aku walesen. Reng. Apa? Gon busi. Oh siap. Kono wis lentrehe lorone rak jamak-jamak. Bres ngono rek, mati dene aku. Ayo wasen, mati ya. Aduh, aduh, aduh. Mundur we. Ayo Sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning mati, kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe. Ning pati. Truk. Kabulator. Mbon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono yang anggere nang banyune ya kono kowe.
kabulatore kono kuwi keprok sak banter-banter mati dereng aku. Waduh, waduh. Waduh. Wah, ayo Kang, yo. Oh. Oi. Ah. Ayo walesen aku, piye? Walesen aku. Walesen. Iso males karo aku. Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep. Weh, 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 weh. Kuwalo. Modar. Kejah kula wulu. Mati aku edan. Nolo gareng edan. Wah diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama Wulan. Pejah kula waduh. Mboten saged mlampah. Waduh. Waduh. Bakong edan. Nganti muni makluk ngono. Waduh. Wah lha ngamuk punggung Sulatanto Nirbaya Nirwikara. Pono kawan gawe wiranging para dewa Cestri Sura ora padha tekaning pati aja dundang Bathara Guru legane ati. Wacah. Wes. Do mlayu-mlayu. Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kuampleng kluthuk. Bebek iki ora karo-karuan. Jungkel-jungkel, Dora Indulak antem ya kontal. Pak, Bathara Guru nggawa drei. Wis. Drei dengkulmu mlocok ora. Sing marai mlayu ki ya mbuh Bro Guru nggo gaman kae. Ngene opo iki, Truk? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi mbebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestri Sura. Cestri Sura, Truk. Gong Cestri Sura, Gong. Agane men Cestri Amin. Cestri Sura. Mula kok ditokke kok suarane. Singkoke liye dawe-dawe. Cestri Sula. Kae ora ana sing wani methuke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati. Ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Wis. Apa meneh wong mati? Kuwi karo bapakne kaya ngono to, Kang. Kon piye nek mati? Nek aku mati kok ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Ciloko iki gitu. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarso. Iya. Ha iya jabe. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe wong. Mareko den Prayitna Semuriris. Semuriris eka balik titi yoni gondo yoni. Oh,
Wisanya Purnama sasi. Katang Ismaya. Sak menika sampun pantuk kepunten ing dekat menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kalian kula paripaksa kula ngginaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to manenek moyo. Dipeto nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti manik moyo ngerti mateni Semar. Apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakange. Kakange Bathara Guru kok malah kakange dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya iya aku tak nyembah, ora apa-apa. Wong jejere kowe kuwi ratu, ratuning dewa. Aku ming derajating wong cilik ming ponokawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning ra ora nang kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro iki goro kapan? Lajeng kemarin pun Kakang Semar neng kayangan wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku gareng karo Petruk neng kayangan men dowro kabeh dewa-dewa anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati neng kayangan ora apa-apa, sendika. Sendika, Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe mbok nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lah mbangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampung iki kewajibanmu mbangun desa, mengko ra. Kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali wis ora apa-apa teges aku mati. Waduh. Apa kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak terus. Ayo wis ben ngono. Kareng barang kok ya mati. Ayo nderek bapak kok ya. Alah, Den. Ora kesahur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati terus. Asik. Lho. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cah edian. Aku pancen edian. Mau gedeng ora. Kowe tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Garing karo Petruk Bagong meneng meneng rampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedhawuhanipun badhe kula petuk kula inggihaken wonten ing kayangan kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan kula susulaken kalian kadang-kadangipun oleh Garing lan Petruk. Sangarmu nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa kok arep dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan ditipateni dicampurke ro Garing karo Petruk. Wis ra apa-apa ra masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Heeh. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, pikulan ngestaken dawane ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saged mbeta tosa. Guru kok nggo tosa ora. Ora mungkin ora dewa. Monggo Kakang Semar kula dhelaken minggah dateng kayangan. Ayo, ayo, ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip ora lare tuku, ora lare utang kok ora ikhlas. Oh,
jotateku. Matur nuwun ya, Pak. Kowe mbelani karo aku. Matur nuwun ya, Ren. Kowe mbelani karo aku. Kowe ya, Tru. Aja kuwatir. Bandamu tak jarah raya. Maksudku tak selamat ke, Tru. Walah, kok sepine piye iki? Njuk kancaku sapa wis? Bapak ra ono, Petro ra ono, Gareng ra ono. Menak nganti tekan jam 2. Padahal ngendika mati gara-gara. Masa aku dhewe. Ayo ora bakal rame. Ora bakal gayeng aku terus arep wadul karo sapa iki? Wadul karo pemunden Pandhawa malah dilumputke. Wadul karo Sinuwun Darawati mesti disalahke. Sik. Oh iya. Aku sih yang disedulur ya. Bapak ku jarene tunggale telu. Semar, Ismaya, Tejomaya, Manikmaya. Tejomaya iki jarene Watogok. Ha iki aku nek ora njaluk pambyature Watogok. Wis ora bakal rampung perkaraku. Wis tak sowan ning jurang porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu wae. Nang kowe togok mbogong ra melu-melu langsung tak benggang cangkeme. Tak suwe tenan. Adine ora arep melu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing teko. Oh.
mapan wonten ing tlatah sabrang ing winastan padukuhan jurang borong sinten ingkang gamadaning padukuhan menika to warnane pamomonging para nalindra saking tlatah sabrang nadyan tilas jawata nenggih sang Hyang Catugoro barandering bangke mapan wonten ing jagat amembo pamomong ingkang awasta Kyai Lurah Togok ya Kyai Catugoro ya Tejo Mantri pasuryan ingkang sarwa kuciwa tutu ingkang sakalaku ngageng ngantos kepleh kepleh netra bunder lir jinangka pasuryan kating ngawus kladuk rengka parandene tasih kating akukuh bakuh santosa ora sajuk nedheng lenggah madyaning pendhapi padukuhaning jurang borong Kinurah Togok ingkang sinebo tuwin sak pejagong kelawan ingkang rayi nenggih sang Sorowito ya Kinurah Bilung sawetawis kanca sami sak pejagong parandene deten wonten ya sing pangandika parandering mangke dupi mulat suwanipun ingkang rayi Kinurah Togok sigra merwani pangandikan dadya kumawu jeneng pangandika kula Raja Catugoro ingkang dereng kababaring lisan
bopong terate bang rayungan longma longkong tumalong rumambat petyan wis semu kang mawur raras jane ana ngopo to kang tak sawang kok pirang-pirang dina iki kang togok ora jenak pendak-pendak tak jagongi ora tau paring pangandikan. Wong biasane kowe kuwi nanggre aku tengok dek kowe tengok dek langsung kula trimo jinuwun ngono kae. Ning kok ora kaya biasane kok meneng wae iki jane mikir apa to, Gok? Lung. Eh? Aku iki jane ya wis wong tuwa. Nek arep tak kandhake kok rasane isin. Wong aku ki arep kaya ngene wis tuwa, tur dasare aku wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Ha iya, lah kok susah ki ngopo? Mbok wis sak titahe kok digawe ngene ya manut, digawe ngono ya manut. Wong sing jeneng awake dhewe ki ana sing umur ba masesa ya kuwi Gusti Kang Maha Suci. Mula ora usah ndadak-ndadi pikiran werna-werna, ora usah ndadak-ndadi penjaluk sing aneh-aneh. Sak murwate mengko ndak dikira cecak nguntal cagak cipul nggayuh wulan wuto ngitung lintang tangih kelakone cepak wurunge kok ora perkara kok aku nduwe penjaluk iki ora lagi mana aku ki poh piye ya lung ming arep ngrembug iki jan-jane sepele ngene entuk tak gagas-gagas kok saya grantes neng pikir lah apa mulane omong aku ki telung dina kepungkur jemuah kliwon wingi. Heeh. Telung dina kepungkur. Heeh. Kuwi dinane sapa wong aku saiki lagi Selasa kok. Ceritane ngono kuwi. Heeh. Kuwi aku ngimpi. Ngimpi apa? Dulurku lanang kok kayane pirasatku ora apik ya lho. Kose ngimpekke aku ora. Lho, dulurmu ki sapa? Wong nyatane kowe tak kancane urip sepenuhnya ya mung karo aku, ora karo sapa-sapa. Ngalor ngidul ya karo aku, gulang gunung ya karo aku. Kok kowe muni nek dulurmu lanang kuwi tak imtok impekke elek ki, aku apa piye, Kok? Kudu. Ora ya ngerti to aku kuwi ndek sedulur adi ning tanah Jawa. Oh, Semar. Heeh. Ismaya. Oh. Ngapa Semar? Tak impekke kok ora apik. Semar ki lelayaran numpak baita, ning kok ora ning segara, ora ning bengawan, ora ning kali. Ning kolah. Ora. Jeneng kapal kok ning kolah ku nyocok cengelmu ki, Mbak. Rasane masih tegak. Biasa wae wong sing jeneng omongan ki ya diselani nganggo gojek ngundak sepaneng. Lah iya. Lah terus Semar lenite kapal nendi? Semar lenite kapal ki kok neng kawah Candra Dimuka. Lho. Neng kawah Candra Dimuka? Oh. Mongko bengok-bengok. Pendake ning wong weruh dijaluki tulung, pendake ning wong weruh dijaluki tulung. Gegah tangi saka turu mergo wancine wis sesuk pitikku jago do kluruk ingon-ingon nangku do ting brengok wancine gagat bangun esuk monggo hitungan impen yen manjing gagat bangun esuk kuwi impen sing ndoro dasih
tegese sing puspa tajem imben sing bakal kasembadan. Ah, mbah ya wis, Kak. Ngapa tak kowe iki nganggak kasih impen barang iki? Wong kowe iki biasane ora tau gak kasih impen. Lah kok saiki kok tok gagas banget-banget nganti kowe ora tau omongan karo aku, mergo gagas adimu si Ismaya nggone ngimpi numpak kapal ana ing tengahing sam apa candra dimuka. Durung rampung lek ku cerita. Terus bareng tekan tengah kawah ora kanthi kanono-nyono ana ombak wujud geni ingkang nyampluk baita sing ditumpaki Semar. Heeh, terus lha kok kapalin jumplang. Semar klelep ana ing kawah candra dimuka, aku ora iso nulungi piye-piye, bisane mung mespadhakake. Bar kuwi terus geragapan aku golek banyu tak nggurauk. Terus aku meneng wae tak pikir-pikir kok impen kok lemedeni timen. Engko gegek dulurku lanang kena ngopo-opo ya lung. Mongko ora iso sarta ora duwe kaludangan ngabari karo aku. Wong nang jagat ya mung aku karo Semar karo Ismaya. Nek kaya kowe iki rak kanca sing maringi Sang Hyang Bathara Wenang. Semar kae kancane jan ya mung siji, mung Bagong sing dumadi saka ayang-ayangane Semar sing diparingi karo Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Nek nganti dulur kowe nek ngopo-opo rak ora prayoga kedadeane. Lah piye? Ditiliki mrana apa piye? Ya ora apa-apa nilai karo dulure lanang kok. Nggo ngayem-yemi pikirmu lho kok nek pancen pikirmu ki grangsang ya pikiran sing werna-werna tumrap ing adimu ki ayo tak terke ora apa-apa tiliki mrana kok. Harikat lambaing rata tanpa antara. Prateng sukune ngarga ram kang to mingal dendeng saengga praja. Dendeng saengga praja busekan kang pratangga. Dereng ngantos parikosa mbah Wacana. Kasaring mlajar-mlajar. Nenggih ki Lurah Bagong ingkang prapta wonten ing padusunan Jurang Poro. Mangono pangutas marani ndiya. Wah. Pakde. Aku sing sowan wae aja kaget ya penggalemu wae to, Gok. Yen malegak legok Trembilung Trembilung kang Sarawita Sang Sarawita sabuk bandil ing iki ora pangling rak Bagong to Pakde lunga apa ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teko-teko kok malah sajak kaya wong bingung. Wedan tambah sugih kowe. Iya. Ya nderekke ratu-ratu sabrang kaya Gong. Ora le nyolong. Hus. Kaya sing apik nek omong apa demo ku kundang tau tate nyolong apa. Ya syukur nek tambah sugih. Waduh. Nek tuku kapan e wong kok ndek jam dinding gede banget kae. Mbok wis tak satu gagas. Tapi ewo, gelem apa kowe? Gelem. Peken engko nek bali gawanen. Tenan. Heeh, matur nuwun ya, Pak. Yo, ning kae ming plastik.
jami ora ubah ya ming jam 5 terus. Oh, piye nek upama dikeprokke kowe, Pa? Wah, seneng ae kowe iki nek njaluk dikeki nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora. Ora ngopo, eneng ngopo kak gawe tratapan padhimu. Po, ngopo? Aku amatur karo kowe, Pa. Ya ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo pendenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, aku ora tegel bapakku di ngonoane. Ha iya, tur dasare ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para wadyabala dewa. Oh. Krija Sang Bagong. Waduh. Dewa tak undurke kabeh. Kabeh. Ning siji ding sapa? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian Ranggawa cap. Oh iya. Bathara Indra kalah karo apa dene iki Petro. Ah ya Madipati arep njabuti wong desa nggon aku sikat sike. Kalah. Kalah. Mundur Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa dene iki? Apa wong kae pusakane Bathara Guru apa? Ya sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Jis Trisula. Udu, udu es. Jis. Kok es ora? Heeh, oh, Jis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Hmm. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku ayo, aku dipateni ning mungganing kayangan aja ning kene nek ditonton piye akeh. Kowe ora iso ngrekso jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki rada. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni pateni ana ning kayangan dalane ora ana wong weruh. Sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe. Bapakmu ning ngono. Heeh. Terus bapak saiki munggah nang kayangan karo Gareng karo Petro. Aku kon keri nang donya jarene kon ngrampung keleku arep duwe gawe mbangun desa. Weh, ngono ta. Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene njaluk njaluk tulung karo kowe wa togok. Aku ditulungi bapak digo Bali ya wa. Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampean karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Ngawu anu telek tenan mlane ngendhog. Oh, ayo. Sampean kulite bapak putihe Bathara Guru kuningane. Ha ta? Heeh, teleke dadi mbilung. Persetan. Mundur. Basa Indonesia ora. Ana kuwi tulungi ya, Pak. Gong, hei. Nah aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tua sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manikmaya. Nah terus aku ra iso nek kon munggah ning kayangan. Wah, wow, aku nggo catut lho. Kok nyatut cangkemmu ya, wah. Sik sik sik. Sik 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 sik. Wah, mak tertatap aku. Aku iki wong ora tau sembrono. Mun nek mencret terus nyatut cangkemku tenan. Ini serius ini, nah orang gelem ngewangi aku, orang gelem balik ke bapak asli tengah catut tak bengganggu kunci Inggris yang kamu main saya obo si, aku orang gelem ngewangi ini, iki aku duwe coro cara apa biye? Si ngewangi kowe dewi bayi aku? Iya dulu kekuataku apa? Ini orang wujud Bagong. Lu wujud apa? Ini wujud Bagong pun tak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude kowe wujud sapa wae sakarmu? Engko tak nehi daya kekuatan kowe munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. Yakin? Yo. Saiki kowe pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok? Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milio. Setyaki mah ndak jotosan terus nang wegang. Ah sapa? Wo Abimanyu. Wis ora bagus malah
kecentelan rondo pirang-pirang rekoso oleh ngeragati ngonen ming wong kere yang ini ora jani nek tok seneng iki pengin dadi apa nek siwa iso ndadekake aku njaluk dadi Raden Werkudara apa wah mbok langsung aneh-aneh gong iki mung cilik kaya ngono kok berarti ora iso nek iso iki dadi apa-apa iso iso le iso ning boyo liyane ora catut cangkemmu yo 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 tak dadekke wah kok ancamane ming cangkem terus to iki apike cangkemmu wong iso kemlebet kaya gendera e ayo wis ben ora wis wani dadi Raden Werkudara wani engko nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane tak tanggunge wis gak wis aku piye carane wong ngadeg ngene sedakep ngene merem meles ah catut ya ora rasa nggo meler wis ngampet ambegan tak cipta ya tenan lho iya ngapusi atone tenan ora dibuat jadi anjing saja kok ku borokan muni piye iki mau tak klitiki ndasmu kowe mulung aja tok beda iki nek wong nekat nang lulungi nang nekat nyemelangi wis tak suwunke ngersaning Gusti ya kok muga-muga kasembadan panjang kamule ing tansamar pamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi oh mandi panuwuning kelurah togok eling-eling dewa sang hyang tejamaya mira sak ciptane dadi sak sedyane ana dangu sangsaning dangu saya ical wujudipun kuwi ora bagong ana Raden Werkudara kaget kelurah togok wau jadi aku kok kaya tanganku tambah dawa sikilku tambah dawa guluku tambah dawa apa-apa kok tambah dawa iki kok ya tambah dawa dhewe ya iki kok ora wis wujud Raden Werkudara waduh ngleleng ayo Werkudara iki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan siap wis mangkre tangane tumpang ke mburi kene kaya Raden Werkudara kae wis kewe omongan ora awonge arang basa to mulo dadi Raden Werkudara mesti cocok ngopo kuwi Werkudara ini arek omong ngeses e aku kaya ban gembos madhes ngono ngono ora wangun gong gedhe kok ya suarane iki paling gedhe ngampete iki pisan swara wetenge coba digedhekke meneh didhemke mbok menawa ana regetane kelong ana nggo tak dak idu wis jangan kok nggo bekek pakecoan coba suarane sing gedhe ngerem ngerem dasmu wah karo makne gedhe ngendas-ndaske ini lagi latihan yang diganggu oh iya iya jorara tak ganggu
kok saya cilik ngembose. Kok saya sithik. Wong yo wis sithik. Ngene ngene entek yo ngono. Wah. Jlimer, jliteng. Jliteng kakangku. Kok koyone kurang gedhe, Kong? Ah, tok kese. Lah, saya sithik pisan. Wah. Jliteng kakangku. Walah malah ngentut bareng gak nampet tok yo angel dadi ganti wae kok ganti Ndara Kresna wae moh wis ora iso wis sane kuwi yo kuwi waduh iso konangan ya bahasane biasa wae yo iso karmu ah kuwi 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 nang ngene iki mung sithik iki soal iki wis tak kelompoke terus tak blesuke tuk ngono mung wah ngono ta wah toko waduh ketara lung ben modar kunangan sing asli tutuki modar sing gandem wah toko satu guru Tejo Mantri nah guys rada wangun iki aku ojo watuk ngamper tegok bajigur angel ra jama-jama sana kangelan aku wayo sakarmu ora wah ora nrimo ke pono kawanku Semar Garet Petruk digowo ning kayangan toko nyilih cangkemmu luar ku ngopo to yo Pengestono nunggu aku armu gak neng kayangan medal pundi metu unda-undaan kayangan urano unda-undaan kok ora dipasangi lip lip-lip nopo ora kaya neng pundi mawon lip-lip ora pun kek Ndara Werkudara tindak teng kayangan matek aji Bandung Bondowoso wegah sebab nek ketemu Roro Jonggrang aji-aji ora bakal mandi niku aji-aji ampuh Bathara Guru wah jan angetan iki aku nang njaluk ganti piye kok yo ganti-ganti ning aja ganti sing anu anu ganti Ndara Janaka wae oh iya guys, aku rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jama-jama. Wis aku tak sedekap. Yo, mulak-malik engko nek balik Janaka ora iso nyiworo nek malik meneh aku mau lho. Ora aku mung Janaka yakin sip. Oh iya. Tapi iki nek Janaka. Heeh. Bisa ora tak gunggahi cewek-cewek kuwi. Waduh kaya. Yo wis tak doake. Anu wae, nekula wae, nekula wae. Oh iya Janaka, Janaka wis ndak. Mlorok mripate. Masalah akhir aku itu nanti orang positif gonta ganti eh gak gak bisa aku nganggup aku dorong rekosa yo yo tak dungak-dungak ke lakon loh lakon pencangkam wis malik toger wis
lam-lam berjiwatan boyo mira boyo ing sun-sun permak kado ejin kowe iki dadi apa-apa ora wangun ya gong wis ngono kuwi wae toko pripun Ndoro nah linggung isor toko aku bendaramu walah-alah nggawe aku ya ngrekasake ora sangger suro tak catut cangkem Janoko kok nggo catut iki cara ngendi Kiai catut pambelah jagat pusakaning Raden Janoko toko nggih pun gek minggah teng kayangan adi kula Semar dislametke iya toko pamujimu tak jaluk aku njaluk kanggo syarat munggah kayangan slamet ana ing kudu dadi tumbal sinten kae borok mburi kae mbok lunga slakajen ket maome Bagong iki kirik tenan kok manegre diborak-borokke borak-borokke aku budal munggah marang kayangan togok sung ati-ati ampun kados lari alit ya donga-donga iki kasembatan penjangkane iya togok minggiro aku arep joget bungge Kakang Semar aja kuwatir aku ingkang bakal sumusul marang siro Kakang Semar tak slametke Kakang yen Kakang wis ketaton Kakang wis rumangsa duwe tatu sarta wis kedrawasan aja kuwatir mengko tak gawake oksigen supaya Kakang Semar tetep urip ana ing Madyapada Kakang Semar tundulang terus tandu tak tulung geng kentang dung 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 dren Ramu Ramu nyas matren lo maweh sukareno nadya nanggar cita ben ungguleng ayuta ngaku kondok Gusti nyuwun pangapura nunanandelanje Lan nyuwun sewu ki dalang monggo mangke Pak Naryo nika disuwuk Pak
men sesuk gul kajate. Monggo dateng paroko ingkang sampun kapiji. Wonten nginggil, monggo Pak Naryo. Seksi dokumentasi, monggo kasuwun. Nyuwun aplosipun. Sagung para talunggah ingkang lumatan bilih mekaten Titi Laksono adicara gelar budaya kelangkapan kali tahun 2019 wonten ing kalenggahan dalu puniku sepisan malih kawula minangka pambiyoro engko bilih anggen kawula nderekaken laksitaning ati adicara purwa madyawasana kathah kalpatan anggen kawula matur Sestu kula nyuwun lumantaring sih samudra pangsami ing wasana sugeng mirsani pasugatan wayang kulit stalu natas kanthi dalang ingkang sampun kawentar Ki Seno Nugroho nuwun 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 assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh,
yang longram yang ninggang sasongko kumenyar Goruming uring mangkin tanpa siring Kang mamas mas nguruping langit Pramudito silaping gandingan ulun arbuko yaraning gondo kinupit langening budaya luhur meritadyo tepo palupi marsudi teteping darmo ing reh kautaman anggene gawe dening kanggo ati dosa purwa eko marang sawi jatine luwih dosa 10 purwa marawiwitan nadan kadang taing jawut ing asungga pertolo kaunggulan ing akoso sarto kathah samyanggana raras nanging dadan kadi praja ing astina ya ing gajahuya ya ing liman benawi ya ing kuru janggala marma kondang praja ing panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto tata turaharjo dasar negara gedhe obor padang jagati dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusring manca praja lah sinten to wau ing hasta wisarane adil praja ing astina perang kucapno dosa namaring sanata dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu duryudana ya prabu suyudana ya gendari suta ya sang dastratmaja ya sang Jaya Kitana ya sang Joko Kitana ya sang Kurupati ya sang Kurawendra ya sang Tripamangsa nalika pakuning bumi nganggung jejegaken tautanan risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubathara Jaya sang Hyang Bathara Kuwera diwaring kesugihan ing Jawantah binayang biang sangganing hapsoro hapsari saking kasuwargan pepaang genggeng pasih baring purwadya bolo yayah oroping samudering dedaratan liwadatan ngantun sangganing puranungan mitungguling projo ing astina ingeng sampun kewareng ngerpepeh ngerpepeh pindho soto metarangan suku janggu teken dodo mabukuh susilastowo menikoto warnane pepatih ing astina pidalem ing kloso jenar Regana Patih Haryo Sengkuni ya Haryo Suman ya Trigantal Patih Patih Haryo Sengkuni mengerahkan ujung marang para praja ing Astina pandita ing Soka Lima ya ing Soka Panca beparap dah nyewang dulno ya sang Kumbayana ya sang Baratwaja Putra pandita buntas karo sidik pangersa barang pangandikane dadi lenggahing sang Begawan Durna mengerahkan Senopati gegedhung tetanggulan ing Kyoprojo ing Astina Nalindra nganggo ya ing Awangga Sang Adipati Basukarna ya Basusena ya Suryaputra ya Suryatmaja ya Sang Bismantaka
pamungkasing paseban kadang nuta satra ing tirta tiraladin Haryo Kartomarmo ing wingking ngandher blabar sanggen ingkang samyong gantung sibo jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo laben kadang para sibo ing alun-alun hamludat gendera runtek umbul-umbul kiterhangen danu yayahi monto ing mangsa labu bae megar ndut jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing rangkep ya jati ngarange mangsa ketiga para dene didhem madyane pasiwakan ing kapal sumung suwarane pradangga menyang rangin miwa pangli ing waranggana akar asri seneng madyane pasiwakan negari ngastina nyarange bendhe menyang mangungkung kanjeng bilih sanata samedhar pangandikan dadhaka mangul jeneng pangandika sanute ngastina prabu dirudra ing dereng kababaring lisan
sretenon ning pase bakan pusana maneka warna beteng odyono miyang pandra sarwarupa manik noro noro wato om ono Prabanyo kang su merat kenyaring tejo laliwara ler ki lakse sireng tate o wimbo kekondom re mi inge ka tiubing maruto maruto mando mangambar kumas oh ono mati luwi ono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara paman paman Harya Sengkuni kaprayogakno anggen jengat kula enggak wonten ing dalu negari Ngastina paman Patih Plasa Jenar
kawula ana nun ngira anak Prabu sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan. Namung dereran sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang bapa kunjuk ngersa waduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasek cakno anggen jengati kula enggak paman loso jenar. Kawula ana ninggih ngger anak Prabu sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ing bapa ing kepatihan. Wonten ing dhatil negaring Ngestina dinten sak mangke menika nggir. Paman Haryo Sengkuni nggih. Bapa Prabu Durna. Mugi kasek cakno anggen jengati kula enggak. Wonten ing dhatil negaring Ngestina dinten sak mangke menika. Bapa Prabu Durna. Astaga swalasila bertapa swalu kimbel sumarante sumarante Allah Allah. Kula nuwun nggih, Ger. Sampun mboten kirang kula kepiswanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing dhatil negari Ngestina. Namung kepareng ingkang Bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina, Ger. Anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung. Kasek cakno anggen jengati kula enggak. Bapa Prabandana. Kula nak-nan. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten negari Ngestina ngira anak Prabu Duryudana. Menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasek cakno anggen jengati kula enggak. Ingkang raine diambabaraken wigatosing pasiwagan. Yayi. Namung estu padha dhawuh paduka Yayi Prabu Ngestina. Namung dengan saksamunipun kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang ngeroko kunjuk ngerso paduka Yayi Prabu Kadhangkula Ngestina. Sampun lo tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasek cakno anggen jengati kula enggak Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nokno sampun mboten kirang mlegi wiswanipun ingkang ngeroko ing Awangga wonten negari Ngestina dinten sak mangke menika Yayi Karta Marmo prayoga nunggal ngadeg luk dari. Sampun mboten kirang prayogi Koko Prabu keparang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pangayoman kula Dimas Karta Marmo wis tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Pratakna mring kadang ingsun kang padha gantung sebo jroning dhatil negara Ngestina kawula nonton menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat kula nuwun sewu nggih. Semung kaget raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Karna dinten sak mangke kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu supados angrake tata pagelaran wonten ing Datulaya. Tumunten angrawuhaken sangganing para pinisepuh miwah para nayaka punggawa negari Ngestina. Kagiyatan manahipun ingkang bapa dereng paripurna tumunten paduka sampun kepareng pinarak lenggah madaning Datulaya. Menapa wonten badhe miwah menapa badhe ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngestina kepareng ingkang bapa dya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngestina nggih anak Prabu Duryudana semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih mboten wonten ingkang gumana musik salebeté manahipun ingkang bapa namung tambuh salebeté manahipun ingkang bapa ing Sukalima baya wonten wigatos menapa dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalan adat ingkang sampun menawi kepareng kawon dari ingkang kathah tumuntun kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang bapa ing Sukalima nggih Yayi nadan ingkang roki ngawangga semanten ugi kula cemadhong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngestina kepareng mambah barono ingkang sejati dhateng roki ngawangga kula nedya midhangetaken ingkang tetela Yayi Prabu Ngestina hendrah ingkang puspita kasiring samirana mri sekar
gadung Nggih mriku kula mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Kula mboten badhe ngrembak kawula negari Ngastina miwah. Kula mboten badhe ngrembak dhateng kawontenanipun ingkang putra piyambak menika babar pisan mboten. Namung badhe kula rembak madaning pasiwakan negari Ngastina menika. Krana kula nampi sasmita ingkang wonten gandheng jenengipun kalawan satrah satunggiling priyagung. Miwah pini sepuh negari Ngastina. Kula nuwun pangapunten nggih. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Teka paduka badhe ngrembak sasmitaning Jawata. Ingkang wonten gandheng cenengipun kaliyan kawontenanipun pini sepuh negari Ngastina. Semanten nggih ing Bapak Sukalima, monggo-monggo nggih, pratih mbabaraken ing sejati. Langkung cetha pangandika paduka sinten kula wau. Kados-kados kula miwaha satunggiling priyagung menika dhaup asta lumiyat madyaning negari Ngastina. Tegesipun negari Ngastina menika gadhahi damel inggih menika kajatipun inggih menika pinanganten ing mapan wonten negari Ngastina. Nuwun sewu. Monggo miturut ujaripun para sepuh pasumpenan ing paduka lampahi menika kula nuwun sewu lungguh. Menika tegesipun awon. Langkung-langkung menawi ngembet wonten salah satu giling priyagung utawi pinisepuh negari Ngastina. Kula nuwun sewu nggir. Kok malah kuatos raos sing manahipun ingkang bobeng kepatihan. Sakmangke kula aturi paring dawuh. Sinten ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan paduka ingkang sampun paduka ngendikaken bilih menika satu giling pinisepuh negari Ngastina. Kula aturi mbabaraken ingkang sejati pamanaryo. Wonten timbalan mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula nglampahi pasumenan menika kula wau ingkang kababar kawursita madaring pasumenan mboten sanes kejawi namung bapa Prembahan Durna anggenipun sampunipun dandosi cara pinanganten kakung badhe lenggah madaning dampar pinanganten ingkang papan wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun sareng kula tiling-tilingaken paningal kula dereng wonten calonipun pinanganten putri dumadakan dereng purna anggen kula gadhahi raos kagiyat tumunten kula nglilir sanggenipun nindra pungun-pungun dumugi sepriki raos kula was kuwatir lan sumelang menawi wonten menapa-menapa ing badhe ngembet dhateng kasugenganipun kakang putra ibu Prembahan Durna ing mekaten paman. Dinten samangke kula nglempaken para sepuh, para punggawa supados samangke sami wenggalih badhe menapa ing kedadosan kalian bapa Prembahan Durna. Aduh nggih nyawa-nyawa jimat kula. Sareng paduka paring dawuh ing mekaten tur dasaripun ingkang kawogan samangke menika lenggah. Kula nuwun sewu. Monggo kula aturi ndangu dhateng ing kawogan piyambak. Langkung-langkung kakang Prembahan Durna menika mujudaken satunggiling brahmana. Mangka lupia ingkang sampun kelampah bilih pasumpenan tiyang nambut silaning akrama menika kula nuwun sewu badhe cepak bilahinipun. Menawi kakang Prembahan Durna menika satunggiling brahmana ingkang limpat lantip pangestinipun kula kinten piyambakipun saged dados rana supados saged oncat saking bebaya ing ngamembet dhateng sugengipun kakang Prembahan Durna. Bapa Durna, menten dawuh nggih. Bapa Durna midhanget piyambak. Kula nyumpenaken Bapa Prembahan Durna menika kadidene nyandhang cara pinanganten. Alhamdulillah. Monggo nyatanipun pinanganten putri dereng wonten. Bapa Durna lenggah piyambak wonten ing dampar pinanganten. Bapa Durna kuwatos sing manah kula menawi impen menika kula wau badhe awon tumanduk Bapa Prembahan Durna awon lampahipun ing tumanduk dhateng Bapa Prembahan Durna. Monggo jaring para sepuh ngendikanipun para pinter nyebataken wong yen limpi dadi manten menika badhe cepak bilahinipun Bapa Prembahan kados pun dianggen paduka badhe
menggali babakan pasumenan ingkang sampun kula lampahi menika bapa menembah duna. Ah, kandhap bleguduk swaru gembel. Samarante, samarante, habala, habala. Luwun pangapunten, Ger. Sedaya menika rak namung gugon Tuhan. Sedaya menika estunipun namung pitados kalian boten. Menapi wonten ing sami nyebataken yen to wong impi dadi manten menika bakal teka bilahi. Luwun pangapunten lho, Ger. Mati uriping manungsa menika mboten gumantung dhateng pasumpenan. Mati uriping manungsa menika mboten gumantung dhateng sasmita lumantar pasumpenan. Nanging pejagesanipun titah menika gumantung dhateng panguwasaning dat kampur wengdat. Menawi impen menika kala wau dipun pitados. Menika mangke menawi upami badhe nglampahi lelampahan ingkang mboten sae, tumuntun dipun gathuk-gathukaken. Menika tegesipun menawi cara Jawi nyebataken otak-atik gathik anu gathuk. Inggih. Mila sampun ngantos panjenengan niku kuatos, kuatir. Dateng menapa ing sampun panjenengan lampahi? Jernyatanipun kula menika wong salwangsa nyupena babakan ing kengawon. Jarene wong impi kebanjiran kuwi ya elek. Ning nyatane kula mboten kula petang, mboten kula petung, nyatane ya ora ana apa-apa. Kula wong salwangsa ngimpeke Satama menika dadi manten. Ning nyatane Satama duwi sing ya slamet-slamet kemawon, waras-waras kemawon. Dados bab impen menika sampun ngantos dipun cepenging ingkang sanget-sanget. Impen menika sampun ngantos dipun cepenging sangat-sangat. Sampun ngantos paduka menika dados nalindra. Kok tumuntun penggalipun goreh rongeh namung babakan pasumenan. Oh, menika mangke mboten saya kedatosanipun lho, Ger. Mboten saya kedatosanipun. Kakang Menembahan Duna, pripun Dek Pate? Nek sampeyan iso ngendika kaya ngono monggo, ning nuwun sewu. Wis akeh lho. Lupiya sing dadi conto kaca Benggala nek impen niku iso kababar dadi kasunyatan. Mergo pengendikaning para sepuh sing jeneng impen menika ana telu cacahe. Titiyani gandayani puspa tajem, nggih ta? Nggih. Utawa Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih. Werdine dhewe-dhewe. Nek percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Mengko pe biyen kula niku ora tau percaya karo impen. Oh, ngoten nggih. Kula ora tau percaya karo impen. Sing kula percaya nek ngimpi niku kula bukake buku 1001 malam menika malah cocok. Oh. Upamane ngimpi dadi manten. Menika wonten ing buku kula menika hitunganipun 03. Menika monggo sami dipun cakaken. Menapa dipun wolak-walik menapa dipun mistis? Kula niku gumun karo sampeyan. Gumune perkara napa? Sampeyan niku pendhita kok isih seneng kaya ngono. Engko cegah lek. Aja ya Kakang niku iso tetel kabrahmanan sampeyan. Aja sok dolanan kaya ngoten niku mboten sae. Oh, mboten Dik Mati, mboten kula mboten pisan kemawon dereng nate tumbas. Oh, mek titip. Ah niku padha mawon ora. Niku nek impen niku cara ngoten niku titiyane, niku janjane wong nglindur utawa wong duwe pepinginan sing durung kelakon. Wekasan kegawa jroning impen. Niku jam 09.00 tekan jam 12 bengi. Merupun nek turu? Nggih. Jam 09.00 pun turu? Nggih. Niku titiyoni, gondoyoni niku jam 12 tekan jam 2. Niku impene wong mapan turu. Tegese wong turu nek ora ngimpi jam 12 tekan jam 2 niku iso disebut wong niku wis nglakoni mati suri. Edan. Nggih. Mboten edan iki nyata tenan. Mati suri. Lah impen sing eneng nyatane niku jam 2 tekan gagat bangun rahina. Lha nuwun pangapunten, Ger. Pasumenan panjenengan menika